Ini kowe iki do koclok apa edan? Aku nek diresiki sesuk satu ngarep ketoprake piye? Lah. Nih. Rene kli. Kritik, Pak. Wis seru adimu mbok kandhani. Mboten, Pak. Menteleng. Mboten. Rene lho. Nggih, Pak. Nggih, Pak, kowe raimu. Cengengesan. Eh, dik, wis tak omongi. Napa? Wah, la iki wis ora iso dikramasi no. Lah, lah kuwi brengose wis muntuk no. Kuwi trah putih. Oh, putih ta? Pripun, Pak? Ngene klitik. Klotak. Klotak. Wah, kedah bogang ngoten lho jenengan kuwi. Jo klitik. Niki jo bogang. Jo klitik. Jo ngeden. Iki kok jo brojol. Wong jeneng iki mbok sing gece. Lah pripun, pancen ngeten iki pun jeneng iki Lydia Kandung ngono apa piye ngono lho kok. Toprak Lydia Kandung. Jo klitik bogang kancil. Nggih. Sing siji mau ndi? Nika. Oh iya. Eh, bener nek wis tuwa ya. Lah piye ya? Kadok. Piye, piye? Eh, aku iso. Aku nek kene iki juru kunci ora kok terus dodol cetok iki ora. Iya. Jenengan teng iki napa? Juru kunci. Iya, lah. Kuncine sakmene iki gemboke sak pira iki. Eh. Kowe sithik kemajon omongmu. Kowe ngulon sithik payu kowe. Payu wong kula sakniki tanggapane ya daerah Semarang. Cengengesan. Kalongan. Ngapa? Eh, Pak. Pak kados juru kunci. Wancane juru kunci kok kados nek kados iki dudu. Kowe jane ora krungu piye wis ngomong juru kunci. Berarti kursi wong mati lho. Iya, ora cedak-cedak kok ndak mati. Ana wong mati kok malih. Sapa? Ora gemusul. Lah iki wedi mati kok. Mati piye kok. Wis kowe sing ganteni kowe wene. Mboten iki kula pun jaga niki, niki sareane pun. Sing jaga ki sapa wong kuwi iki jengklekan ning kene kok iso jaga. Niki kula hibur. Hibur, hibur. Terus kene iki biasane iki dienggo bancaan gak apa-apa, udah ngompol kabeh ning kene iki terus. Sing ngompol iki lho, bogang iki lho. Lho, rupane ngono bogang sing ngompol. Niki wau jane ajeng slametan. Ning gandeng bahane nggih slametan iku entek. Mboten iso slametan. Dan iku kula hibur. Lungo. Galak main seminggu pisan. Nek sampean arep ora-ora, sampean kan ora-ora. Iki jale podang kuning kanggone Pak Tri. Oh iya. Nah, sampean iso nyanyi apa ora? Lah, ora enak ya. Iki, juru kunci niku ora iso nyanyi soalnya mek tahlilan. Lah iya, iki grup saka Boyolali. Pak Rojo, Pak Tri. Magedir. Suwun nggih, grup saka Boyolali Pak Tri. Kowe ning kono. Iki mergo kene iki. Aku ngendi? Mah. Ngene ya karo mburu tok piye. Liwat rene lho lah jare ku ning kene. Iki nggone iki ada naran. Eh. Kene iki ya sok kala mangsa iki penjane Kanjeng Sultan ki sok rawuh. Assalamualaikum. Moko, pajuk sepak, moko. Weh. Weh. Moko. Wah. Dadosaken kaget teng manah kula wondene penjahan rawuh. Adat saben jamne utusan badhe rawuh menika kok mboten wonten sasetunggalipun piyaki ingkang rawuh wonten ing papan mriki malah penjahan malah nindaki pribadi to Kanjeng. Ki, nggih. Apa sebabe aku ora paring cecolo marang sira? Jalaran aku lagi katliwungi ngerasa. Oh. Kagubling ngerasa ora bisa menggalihkan diwening. Aku mundut pangapura yen to anggonku tedhak ana ing mbayat kene gawe kejet ing rasam. Nggih, nggih, nggih. Ning mboten dados munafik apa. Malah dadosaken remen rasaning manah. Eh, wondene panjenengan sih kersa rawuh, isih kersa tedhak wonten ing bayat. Ngene iki. Nggih. Aku ngersakake jaroh ana makam iki ageng pandanaran ing bayat. Nggih. Aku ngersakake kabukao ananing korining pasarean. Nggih, nggih.
Wah, penjahan ki. Apa? Wah, ngulik apa ki? Dalam saya bu, kuncinya ketelisot, kesupen agen kulon dele. Kunci neng kori, maka mila. Yang pangapunten lo. Iya. Biasa nih kyo neng kantongan kene. Sok cementel kok janurano. Terus pundi gih menikah. Orang dari Boyo Pangau. Gih. Sana jento orang bisa buka kori neng mak. Neng aku ngersakake bakal atur donga ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga Ki Ageng Pandhanaran dingapura kabeh dosa kaluputan. Bilih mekaten ingkang dipun kersakaken panjenengan kula sumanggaaken moga tak ana njabaring kori saking jawi kemawon. Benawa Wirabumi aja anduk marang Ponro. Atos-atos. Ora apa-apa. Waduh! Waduh! Oh, Kajang Sultan! Kajang ini, Kajang Sultan! Kondor, aduh! Aduh, Kajang. Dipun lagi dengan kemauan, Roji. Penuh. Ular, Roji. Panjen Romo Raji keparengake. Sakit cumeneng Romo. Atas-atas Romo. Ki. Nggih. Mbok menawa ing mangkone Gusti keparengake. Aliyo wektu aku bakal nggih. Menawa kados ngaten dawuhipun Kanjeng Sultan. Ing mangkenipun tansah kula serantu sak rawuh panjenengan iki. Aku mundhut pamit. Monggo Benawa Wirabumi. Ayo kondur. Kondur ing pajeng. Monggo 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 monggo. Sawentara aku nuwun pamit ya, Pak. Nggih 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 nggih. Monggo monggo. Matosin apa ki? Wah, kancing. Nun saya matosin kunci. Kok ketulis kok? Wong biasane nggih kula kantho iki kula centel kene kok mboten enten wong jenenge wong tuwa niku sok kathah laline ngoten. Napa menika? Benjang malih dipun setiti. Jan ya wong nang kono. Kok ya iso-iso menghilang ya. Jan. Monggo sak menika panjenengan bukakaken korinipun. Oh, nggih. Kula badhe nyekar. Monggo. Yen aku. Yen to cedak bayat, ojo cedak marang aku. Boten Kanjeng Ratu, kula sedya dateng panjenengan. Kanjeng, lho kados pundi menika? Lho. Kanjeng, lho lan iki, wah, jan.
Mas Toto. Eyang Wirawiri ora genah sing kok karepake. Dadine kaki kuwi bingung. Apa sebabe kowe pirang-pirang dina uratmu rengu, saya-saya ora gelem omongan karo kakekmu. Pancenipun leres wae. Iya. Kula menika bingung. Nggih, awit kula menika supados sowan wonten ing Pajang. Ing kamangka manah kula menika tesih serik dumateng Rama Sultan Hadiwijaya. Lho. Mas Putu. Kula wa. Apa sebabe? Kowe kok serik karo Kanjeng Sultan mongko? Wiwit kowe cilik senajan to kowe tak gulawentah ning tetep eneng pangembanane Hadiwijaya. Kening apa kowe kok sengkel karo bapakmu? Rikala semanten menawi alas mentau enggal dipun paringaken dumateng bapak pemanan. Mestinipun bapak pemanan tesih sugeng. Boten sedo mila menika. Gejalaranipun Rama Sultan Hadiwijaya ngantos bapak pemanan sedo. Danang. Kowe kok setun temen tongger? Mbok iya. Pikiranmu ki nganggo diulur sithik senajan to piye wae. Kae sesembahanmu. Aja nganti kowe kuwi wani-wani karo Hadiwijaya. Ngono. Nanging kok geling manah kula nggih awit saking bapak pemanan sedo wa aku ramai to danang ramai to katresnanmu karo pemanahan kuwi ora iso diukur nganggo apa wae sebab rino lan wengi kowe iki ora uwal saka tanganing pemanahan ning kabeh mau ngono ya ngono tongger. Mbok iya wae. Nganggo mesakake wong tuwa. Mesakake karo kakekmu iki. Kowe tak gulawentah ning lawihan kene. Lajeng pramayoginipun kados pundi wae? Kula kedah kados pundi? Kowe tak peksa mongko rekosatimu. Karena kowe isih sengkel karo Hadiwijaya. Kepiye meneh sing ku ngrangkani. Mongko mbahmu putri kuwi ya kekandhan. Piye wae kowe tetep manut mituhu dawing Sultan Hadiwijaya. Ya, mung saweneo sapetara mbok menawa ing mengkene ana wigati sing ing kowe ya le. Kados ngaten wa. Ang besok kowe nek adil aja nganti kowe iki nuleh ngiwa lanengan kowe nek nuleh nyang ngarep ya tetep nang ngarep ndangak tumungo ing akasa tumungkul ing bumi iki. Nggih, Bob. Kula tansah ngestaken dawuh panjenengan. Ya. Iya, dadak ya. Lho. Waalaikumsalam. Wah, monggo. Hey.
sithik ana tamu. Agung sing ana lawi. Napa to niki kersane napa sing dawuh napa kula niku salah boten wonten ah lah nggih matur nuwun nggih menapa oh ngaten oh nggih monggo monggo nang Lawa. Iki kakek ora perlu krung aku ah tak benakke mau boten napa-napa niki upama kula niku krungu walah alhamdulillah nggih monggo Yayi Benowo Aku kudu sowan ning Pajang saiki. Nggih. Awit Rama Sultan gerah. Wah. Pripun menika, Wah? Lho. Sing didhawuhi iki sapa? Hah? Kakek apa Keng Slira? Kula nyuwun pramayogi panjenengan. Ya. Yen pancen kaya ngono kepeksa wong tuwa kok pojokke kesek ngono ya ngono nang ning aja ngono kaya kuwi kembang dikembang woi Kowe ora ngerti lara ning ati. Kula. Atimu wis longgar. Nggih. Wis longgar tenan. Nggih, Wah. Longgar ora longgar tetep kok longgarke ya, Ger. Pisan iki pitung kase kakek. Ya. Kowe tak kongkon tegese upamane kowe duwa atimu ki duwa kadhawing sultan ning kowe tak kongkon. Sago. Sagah. Kowe suwano Pajang. Suwano Pajang dina iki bebarengan karo kadangmu. Kowe munjuk matur. Sekarang iki kunjukno ngerso dalem. Ya. Sago. Sagah. Lilo tenan. Ikhlas tenan. Nggih nanging saderengipun nyuwun pangapunten, Wo. Yayi Benowo. Kang Mas, aku bakal suwano ning Pajang. Nanging aku titip kembang iki aturno karo Rama Sultan Hadiwijaya. Ing mengkone Rama Sultan bahkan ngerti apa sing tak karepake. Lan karepe kembang iki Rama Sultan wis mangerteni. Kula sranti rawuhipun panjenengan Kang Mas. Ora ganti tapak aku bakal sumusul. Nuwun pangestu. Monggo. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter lan tep pikirmu, Danan. Wah, kepareng kula nyuwun pamit badhe tumuju ning Pajang. Ngati-ati, dugo-dugo digawa ya, Ger. Slamet lakumu.